liyakuna agar supaya hamuka keinginanmu iqamatus sholati, keinginan kamu itu iqamatus sholat, mendirikan sholat, la wujudas sholati, bukan mengadakan sholat. Kenapa? Fama kullu muslimin, maka tidaklah tiap-tiap orang yang sholat muqimun, dinamakan orang yang mendirikan sholat. Ini bahasa Indonesia. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kula hormati, kalau wingi sampun kita midharaken sareng-sareng bahwa nikmatani azimah, ada dua nikmat yang sangat besar. Yang pertama, sampeyan diparingi nikmat kali Gusti Allah tanah buruk taat, yaitu berpindah-pindah ketaatan dari satu taat ke taat yang lain, dari satu ibadah ke ibadah yang lain, dari satu amalan ke amalan yang lain, dari satu wiridan ke wiridan yang lain. Jadi subhanallah, Gusti Allah itu maha alim, Gusti Allah itu maha bijaksana. Panjang sifatnya manusia itu gak ada sifat malas, gak ada sifat bosan. Nah sifat bosan yang manusia itu sifat penyakit. Itu penyakitnya manusia bosan lah. Mula akhirnya supaya benar bosan, kali Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai diparingi macam-macam ibadah itu kata, baik dari ibadah yang wajib atau ibadah yang sunnah. Atasnya pun amalan. Kalau ini kita mendengarkan innamal a'malu binniyat, angin kesini kalau biro-biro amal itu binniyat, itu tergantung niat. Amal, nopo sih amal itu? Amal itu harakatul jismi wal qalbi, gerakan tubuh dan gerakan hati. Tubuh ini sampean ini bisa menghasilkan atau bisa menciptakan sebuah gerakan, sebuah amal. Amal ini kalau digerakkan kepada kebaikan, sampai di moto, sampai di delok Al-Quran, sampai di moto, sampai di delok wajah wong tuane sampean dengan penuh kasih sayang, dengan penuh taklim, niku jadi amal baik. Maka amal baik itu disebut dengan amal soleh. Amal soleh ini mendatangkan ridhonya Allah, berarti itu diarani amal soleh. Amal soleh sampai di motor, terus sampai belok sing ora dihalalno Gusti Allah. Delok wong wedok pemandangan dicekelan, iso wedi. Niku dadi nopo? Amal sayyi'ah. Napa amal sayyi'ah itu? Amal jelek. Nah, amal jelek ini akan mengundang atau menyebabkan kemurkaannya Allah. Allah jadi gak seneng, Allah jadi gak ridho. Akhirnya sisuk bakal disiksa. Amal sayyi'ah. Jadi amal ini bisa soleh, bisa sayyi'ah. Ini ternyata binniyat, tergantung dengan niatnya. Ketok koyo biasa, cuma pandangan. Tetapi ketika kita niatkan pandangan kepada orang tua kita dengan penuh pentakliman, menghormat, maka menjadi sebuah ibadah. Bahkan dikatakan di dalam kitab paling kecil Akhlak lil Bani, natruka, pandanganmu ila wajhi abawaika, kepada kedua orang tuamu, sampai delok nang wong tua loro ni sampean nggih, sampean delok napa nggih wajahnya itu napa bahasa Jawa nggih, wajahnya nggih, sampean delok wajahe wong tua loro ni, sampean delok wajane tok nggih. Peraupane ngoten. Raine astagfirullah. Wis delok wajahe nggih. Delok wajahe wong tua loro sampean, ya Allah, niku
takdiman wa rahmatan. Takdiman itu napa? Ngegungaken penuh etika, penuh adab. Rahmatan wa rahmatan, dan penuh kasih sayang, dirasa seneng. Ya Allah, delok wong tuane sampean. Ya Allah, ya Allah. Niku ganjarane terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka hajjin wa umratin. Niku ganjarane kaya dene haji, kaya dene umrah. Dadi enak niki hadis wong kiri. Nggih. Dadi lek sampean kepingin haji lan umrah sing durung iso berangkat, ngawasono wong tuwamu dengan takzim, dengan rahmah. Enak mboten? Terus santri protes, lalu kan ra iso, kan di pondok awasono wajahe gurumu dengan penuh taklim dan penuh rahmat. Nah, penuh taklim ini apa? Menjunjung tinggi nasihat-nasihatnya. Menjunjung tinggi itu jenenge dirungokno terus diamalke. Nah, niku jenenge taklim wa rahmatan, dan penuh kasih sayang. Insyaallah meripat niki mang iso dadi amal soleh lan iso dadi amal sayyi'ah. Nggih, niki saawake dhewe niki iso dadi sangat berpotensi sekali seluruh tubuh kita ini menjadi amal soleh. Dari ujung rambut sampai ujung kaki niki berpotensi sekali untuk menjadi amal soleh. Sebaliknya dari ujung rambut sampai ujung kaki pun juga berpotensi sekali untuk menjadikan amal sayyi'ah. Mula hati-hati. Rasulullah itu sampai uji itu baliman kulikal khair. Beruntung orang yang diciptakan kali Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan. Sampai duwe awak badan niki isine apik tok. Duwe sikil sering digun lagu nang masjid, silaturahim, ziarah ke orang-orang soleh yang masih ada ataupun yang sudah wafat. Duwe tangan nggo ngambung tangane wong tuwa, nggo ngambung tangane gurune. Sampai ngambung tangane wong tuwa ketemu kaya kancane guru ngene tok. Wong Solo wis jajan. Wong Solo dudu wong Merapen, dudu. Wong Solo. Jadi salaman karo wong tuane ngene tok. Ya apa iku rek? Lagi salaman tok. Cekelen tangannya bulan. Lep ditambung, bila perlu diwale, terus kalau ngomong tua adem terus antara dulu. Kamu nambung ini, dan niku ngambung tangane wong sampai ngene tok. Apa iki? Salaman karo sapa sampean? Niku sing nglahirke sampean. Niku sing mendidik sampean ngantos sak menika. Mosok orang ngajeni. Takziman dalam bentuk napa? Takzim, mengagungkan akhlak, etika kepada orang tua. Loh, seluruh tubuh kita ini bisa berpotensi menjadi amal soleh atau sebaliknya. Naudzubillah min dzalik. Maka sangat beruntung sekali orang yang diciptakan seluruh tubuhnya ini selalu taat kepada Allah. Ya Allah, tuba liman kulikal khair. Beruntung sekali orang itu diciptakan oleh Allah selalu dalam bentuk taat. Nah, bentuk ketaatan itu kan kata gitu, macam-macam, baik yang wajib ataupun yang sunnah. Wajib sampai DKI, sunnah sampai DKI. Sing ora wajib, ora sunnah, ora wajib, ora sunnah. Gaya itu, ya Allah sampean rikhlatu wisata religi. Nah, sapa kae? Sapa wingi kae? Wisata religi. Nah, perjalanan kemana? Padahal tujuan ini ku teng Paris. Nggih. Paris itu di tujuannya teng Paris, tapi niate akhirate didhisiki. Wah ya, ziarah nang Badahari. Ziarah nang Syekh Maulana Maghribi. Terakhir baru ziarah nang Paris.
Muhammad. Nggih. Lho, niku dadi nilai ibadah. Sampeyan delok laut terus seneng mensyukuri. Ojo delok kukune wong. Nggih. Terus sampeyan sudon, nang laut pasti sing didelok. Lho, itu kan sampeyan. Kami punya hati tidak ke sana. Kami punya hati syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Loh, Pak Bu, sampeyan mensyukuri nikmati Allah niku sing ndi? Awake dhewe nyukuri nikmati Gusti Allah niku sing ketok-ketok tok. Sing gak ketok-ketok niki mangkane ditutupno karo para ulama sampeyan niku. Delok laut, seneng syukur niku diciptak laut. Bahkan kula niku diajari kali guru kula Ustaz Sodik Sihab. Hari kalau ente ke laut, sampaikan salam kepada Nabi Khidir alaihi salatu wassalam, sampaikan salam kepada Nabi Ilyas alaihi salatu wassalam. Ayo piye? Nggih. Apa ana kitab, apa ana ajaran? Ya ana. Wong setiap kita masuk ke daerah disuruh urut salam. Nggih mboten? Bahkan masuk ke rumah kita yang kosong saja, ngomong salam, assalamualaikum ya ibadika sholihin. Sampai nang kuburan kon salam. Salam karo sapa nang kuburan sampeyan? Karo patokan? Salam dengan ahli kubur. Wong nyatane assalamualaikum ya ahlal kubur. Ana terusane minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Sebagian kuburan iku kuburan umum, sapa ana sing muslim, sapa ana sing boten. Nggih boten. Lho dadi ganjaran, dadi pahala. Sampai nglarang wong ziarah kubur. Oh, dosa gede sampean rek. Nggih, nang kuburan sirik dosa gede sampean. Sirik Pak sari sampean. Apa ngerti sampean ati kula? Nggih. Innamal a'malu binniyat. Jadi wernane ibadah niku dikeki werna-werna karo Gusti Allah macam-macam. Sampai wisata religi niku dadi enak banget. Enak. Angger sampeyan manut kali para ulama niku wis nilai ibadah kabeh. Nggih. Ya Allah, niki Pak Bu. Jadi Allah Subhanahu wa taala niku ngerti lek sampeyan niku dadi sifat manut, dadi sifat positif. Maka diberi warna-warna kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan oleh syair, la yuslihun nafsa idza kanat mubiratan. Seseorang itu tidak bisa memperbaiki dirinya sendiri. Idza kanat mubiratan, apabila ibadahnya itu hanya satu. Ibadahnya mesti sitok. Illa tanaqqul min halin ila halin. Dia bisa memperbaiki dirinya sendiri itu kalau dia punya ibadah berpindah dari satu ibadah min halin ila halin menuju ibadah yang lainnya. Gitu. Nah, itu. Jadi ibadah itu akan terasa indah. Ibadah itu akan terasa menyenangkan. Ibadah itu akan terasa enjoy apa ya? Luwe nyenengke ngono lho. Dadi asik ngoten lho, mboten bosen. Kaya ya Allah, para ulama niku lek ngajarke awake dhewe niku subhanallah. Wis penak, wis apik. Para ulama niku pas waktu sholawatan sampe diajari sholawat kan kae nggih. Pas waktu maca napa? Maca sholawatane misalkan napa namine sholawat apa burda napa tiba misalkan Bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Mantun ngaten to? Sampeyan sing ra maca utawa sing ora iso napa? Ora iso maca, maksude krungono tok to. Terus sampeyan dijak sholawatan bareng-bareng. Nggih mboten? Nggih. Pi sholawatan iki aku ra iso. Sing ahli sholawat iki piye? Nggih, dijak sholawatan bareng-bareng. Sholawatane assalamu alayka zainal anbiya'i assalamu alayka. Terus ada qasidah-qasidah yang lain. Sampai men sing mang rada lemes, rada ngantuk, rada lesu. Terus
sampai melu mengikuti irama lantunan qasidah. Jadi para ulama niku ngekeki napa? Ngekeki macam-macam ibadah niku sampai napa niku ibadah niku sampai ben enjoy, sampai ben menikmati ibadah itu supaya ben boten bosen digawe model ibadah kaya ngoten niku. Sebab ibadane kula kali sampean iki lagi kelas TK dadi gelem sekolah yen kapan ana dolanane. Nggih mboten? Hah? Nggih kan? Awake dhewe kan gelem sekolah yen kapan ana dolanane niku TK. Lah awake dhewe niku ibadah ya ngono niku. Masya Allah, Allah. Loh niki lho Pak Bu. Tapi ya ora apa-apa, sebab niku termasuk bagian daripada napa? Amal. Sing penting wau amal. Nggih, sing penting amal. Lah amal sing paling penting niki mah biniyah. Sing didelok napa wau? Niat. Jadi Bapak-bapak, Ibu-ibu, maka ketika kita punya amalan-amalan sing boten siji tok man, kan ben boten bosen nggih. Punya amalan bermacam-macam niku diarani nikmatun azimah. Niku nikmat sing gedhe. Jadi Gusti Allah niku sampun manti-manti dateng panjenengan sedaya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yen kapan sira ngitung-ngitung nikmatku, ora bakal sira iso ngitung nikmatku. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ora bakal iso ngitung-ngitung nikmati Gusti Allah. Lah, uang niku kadang niku iso ngarani niku nikmat, yen kapan dodolane laris itu diarani nikmat, duit akeh itu diarani nikmat, sehat itu diarani nikmat. Sampai dikek waktu iso lungguh teng mriki, iso ngaji. Wah, apa maneh iso ngaji, iso turu. Wah, niku nikmat sing gede. Paling top niku nggih to. Enak berarti napa nyaman. Jadi ngaji niku membuat sampai napa usul. Nggih. Lah niku termasuk nikmat. Jadi para ulama niku sampai ngendikan ngeten. Hakikatus syukri. Hakikate syukur. Nah niki nggih. Hakikate syukur. Napa hakikate syukur? Iktirafu ajzi. Iktirafu ajzi. Sampean ngerti apes-apese syukur. Maksudnya napa apes-apese syukur? Sampean ora utawa sampean sing durung ngerti sing sampean syukure sing ndi-ndi niku sing durung ana sing ngerti. Akeh sing durung sampean syukuri ketimbang sing wis sampean syukuri. Termasuk napa niku? Termasuk niku sampean iso turu niku masyaallah. Nggih, luar biasa. Aja kaya Mas Marsono ini wayang. Aku lek bengi ra iso turu. Wayang nggih. Lek gaya-gaya ngono ceklono tasbih jak nang rene itikaf. Lak ngorok. Nggih mboten. Wayang ngomong ra iso turu. Dadi wong-wong niku lek sambatan ra iso turu, mang cekel tasbih jak ya mesti ae ra iso turu. Wong jagongan nang apa ya merem sampe. Paham ini nggih. Lah, ternyata masih banyak nikmat yang belum kita syukuri. Jadi hakikatnya kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala itu menunjukkan betapa banyak kekurangan kita, betapa lemahnya kita yang belum tahu nikmat-nikmat Allah yang belum kita syukuri, maka itulah yang disebut hakikatus syukri. Nah, jelas gini. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu engkang kula hormati. Kemudian apa hikmahnya? Apa hikmahnya kita diberikan Allah Subhanahu wa taala ibadah itu dengan macam-macam tadi. Wa qala Syekh Zarruq radhiyallahu anhu, Syekh Zarruq radhiyallahu taala anhu niku ngendikan bahwasanya hikmah Allah memberikan kita bermacam-macam ibadah itu ada 3. Yang pertama adalah sebagai rahmat. Sebagai apa? Rahmat. Jadi itulah diantara sifat rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah kepada kita
la ikraha fid din, tidak ada paksaan dalam agama. Sampai paham ini. La ikraha fid din, tidak ada paksaan di dalam agama. Sampean sholat 5 waktu ini kan wajib toh, tapi tidak dipaksakan sampai sholat 5 waktu ini kudu nang masjid, betul? Sampean tidak dipaksakan sholat niku dengan berdiri, ora iso ngadeg ya karo lungguh, ora iso lungguh ya karo turu, nggih ta? Ora iso turu nganggo isyara, ora iso isyara disolatno. Wis eleng arep wae nang imaman nek ngono. Nggih mboten? La ikraha fiddin. Ayo jangan lupa sampean. La ikraha fiddin. Jadi tidak ada pemaksaan di dalam menjalankan amal-amal soleh itu, banyak bermacam-macam itu. Nah, maka itu sebuah rahmat. Bisa dipahami niki? Nggih. Lah jadi bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, niku minangka rahmat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampean terus dari rahmat itu akhirnya iso istirahat. Ora salat terus, ora. Nggih, ana zuhur, ana asar, ana senggane, ana asar, ana maghrib. Maghrib nang isya senggane sedilut. Gusti Allah ngerti potongane sampean iki seneng turu. Nggih lho. Jadi maghrib lan isya niki gak dawa. Ayo nggih, sampeyan mikir sakmono mboten? Ora mikir to? Wis pokoke. Jadi maghrib lan isya niki dikeki senggang sithik ora langsung. Coba maghrib niku wau sampeyan niru salate Kanjeng Nabi, salat isya tengah malam jam 12. Ya bablas sampeyan, wassalam. Paling ya subuh lah. Nggih. Mula dikei senggang sedilut maghrib kan bisa. Niku supaya napa? Supaya niku sampai bisa istirahat, iso penak. Lah yang diharapkan kali Gusti Allah sampai nikmat, sampai bayangke. Ternyata maghrib nang isya nang subuh nang duhur nang asar niku dikei senggang-senggang sampai ngerti. Ini kan ibadah sithik-sithik tau. Salat niku pirang menit salat niku? 3 menit hebat banget. Kalah kula wis lakoni wae. Kula paling 2 menit ta ono paling rampung ngoten niku. Nggih. Nggih. Jadi bapak-bapak ibu-ibu niku sampean ben penak, ben iso istirahat. Wong niku nek awake iso istirahat, iso penak, niku ibadahnya yo penak. Wong niku nek ibadahne kesel, ya otomatis bubar, khusyuke ya bubar, Nggih, dadi kek istirahat ben supaya napa sampean ibadah niku ben penak. Lek kapan sampean gak ada ibadah sing penak, bar istirahat niku ya penak. Salate niku ya penak. Paham iki nggih. Lah mula hikmah yang kedua yaitu diberikan kali Allah Subhanahu wa taala liyusabbita lahu an-nisbah, supaya sampai iso menetapkan, memantapkan ibadah itu an-nisbah. Nisbah niku ya nisbah dibangsakno. Nisbah niku kaya modele istiqomah. Niku jenenge napa? Nisbah. Ketoke salat zuhur nang asar niki kan ora langsung nyambung antara zuhur nang asar. Lho sampeyan salat zuhur karo salat asar niki pun diarani nisbah. Iso istiqomah. Saged dipahami mboten? Saged istiqomah. Lho niku pun diarani istiqomah. Dadi sing dikehendaki Allah Subhanahu wa taala niku sampeyan yusabbit lahu an-nisbah. Supaya sampai iso mantep, iso terus-menerus dikei jarak-jarak, dikei waktu-waktu ibadah niki mah. Ben iso napa? Terus-menerus, boten bosen, boten terus putus. Ya. Aja kaya wong sing kesemangatan kuwi, sing kadang-kadang kesolehan niku lho. Semangat nggih,
ya Allah, wis luar biasa. Melok kiai semangat. Nah, barang keterak bosen pet raketok nang di salatane. Nah, duduk iku sing dikendaki. Jadi Pak Bu, penak ibadah niku sing santai-santai, sing seru-seru, sing biasa-biasa. Supaya sampai mboten bosen. Nah, pun ngerti. Nah, setelah yusabbitu lahu nisbah niku sampai ben iso diarani wong sing ibadah terus menerus atau istiqomah niku mengke sampai bisa kelihatan orang ini sukanya ibadah niku nopo. Cara wong duwe amalan itu kan kata ono istighfar, ono la ilaha illallah, ono sholawat, ono poso, ono maca Quran, ono tahajud, ono salat duha, ono sedekah. Lah orang yang yusabbit lahu an-nisbah tadi itu akan tumbuh ibadah itu dengan kesenangannya dia. Artinya tumbuh tabiat, tumbuh karakter, dia akan mencintai ibadah mana yang dia sukai dari macam-macamnya ibadah. Wong iki kok seneng. Nah, pasti ono sing spesial. Nah, ibaratnya ngoten nggih. Nah, sampeyan seneng ibadah nang sapa? Nang napa? Nah, ono wong niku sing ibadah macam-macam. Nggih, ibadah macam-macam. Agama itu enak. Nun saya kula aja ngomong ya ora tekan, tapi wis ora apa-apa tak omong. Cara bojo niku aku bisa ya. Wis paham ora? Cara bojo niku sampe dikek siji napa anu? Kayak bojo niki bojo piro? Paham kan? Sampean yo bojo siji niku kebaikan. Nulung wong, di bojo loro berarti nulung wong loro. Nggih. Terus ana wong lho kancak niki wong iki lucu-lucu. Aku ngamalke sunah. Nah, jarene ngono. Jare napa? Ngamalke sunah. Padahal ibadah sunah itu sing sakliyane niku kata kaya napa mang? Kaya napa mang? Tahajud. Kaya napa mang? Sedekah, salat duha, maca Al-Qur'an, wiritan, niku sunah-sunah yang lain. Tapi berhubung wateke wong niku mang dhewe-dhewe seneng niki. Nah, ana sing seneng niki mang. Nggih mboten. Dadi ya Allah, paham niki nggih. Terus Mas Marsono, aku seneng tahajud. Wah. Milih napa? Milih tahajud. Padahal menghindari dari murka istrinya. Oke. Weh, lho niku jenenge tabiat. Jadi muncul napa wae? Tabiat, muncul karakter. Di mana kita ini akan menspesialiskan sangat menyukai suatu amalan suatu ibadah dari diwarna-warnake ibadah. Bisa diterima niki? Paham mboten? Jadi jangan disalahkan. Wong kae kok senengane wiritan tahajud yo keliru sampean. Wong kae kok senengane wiritane iki ya. Wong kae kok senengane bojo wae. Keliru sampean. Bojo wae. Nggih, sebab senengane tabiate wong iku kan ketinggal tabiate. Mungkin ketika dia dipunyakan apa? Dikei warna-warna. Jadi supaya mboten napa wae, supaya mboten bosen. Cara makanan niku kan beda-beda. Nggih, tapi dari sekian makanan niku ana sing sampean senengi. Napa sing makanan sing sampean seneng? Ya cara kula misalkan kula niku seneng sing seger-seger. Sayur oncom. Nggih. Keren, sambel, terus unjukane kopi sing panas ora legi.
Tapi lek gula aren legi ra apa-apa. Sip mboten niku. Pasti, loh, sampai saat ini napa ora seneng? Ya seneng. Sampean bebek goreng apa mboten seneng? Ya seneng. Sampean apa mana ya jadi masalah? Ini masalah badokan iki lah ya. Jadi gampangan ini ibadah itu makanan itu berwarna gampangan ini ngoten. Nggih. Jadi ben sampean mboten bosen. Ayo coba sampean anake sampean teraken napa loncong terus ndak dino. Jaluk tanggane. Nggih mboten. Lah agar supaya tidak terjadi seperti itu berwarna-warna. Ya gantung ngene. Lah iku kan bab blojo, niki bab ibadah ngoten lho. Jelas mboten niki nggih. Jadi seperti itu. Dan yang ketiga, Bapak Ibu, nun sewu, kula terusan. Niki ada ungkapan orang-orang ahli hikmah yang mengatakan masalah napa niku tasbihun nisbah niku. Wa man sara ila Allahi bi tabihi kana al-wusulu aqrabu ilaihi min tabihi. Ya Allah, barang siapa yang menuju Allah, maksudnya beribadah kepada Allah, beribadah dengan Allah melalui tabiatnya, karakternya, senengane. Karena al-usul aqrabu ilaihi min tabihi. Maka sampainya kepada Allah itu lebih dekat, lebih cepat, yaitu beribadah dengan tabiat. Dilarang mboten kali iso. Mboten. Dadi keliru sampai ngilokke ana wong senengane selawatan wae. Keliru sampean. Wong kok senengane. Paham ya? Ana wong senengane ziarah kubur. Ahli kuburiyun. Wah, ini kalau wong itu sudah ada di spesialis dalam hal ini kan mempunyai gelar ahli kan ahli kubur. Ngoten niku ahli kuburiyun. Awake dhewe niku dingotenke ahli kubur. Karena ahli niku spesialis. Ana Mas Bayan senengane maca istighfar, ahli istighfar. Wah, jadi senengane amalan istighfar. Ana wong sing senengane donga, ahli doa, senengane donga, wiritane donga mawon. Ya terserah. Ana wong niku senengane niku kaya Mbak Wasit ngeten iki senengane sholawatan. Teng pundi bumi sholawat, maka dia datang. Paribasane ora iso dilewati kendaraan, Mbak Wasit niku iso dhewe. Selama di situ ada sholawatan. Ini ra iso makome beda. Mbak Wasit nang ndi Demak ae sepeda motor ora nganggo SIM, ora nganggo STNK, ora nganggo tekan kok sampean. 70.000. Makome beda, paham iki. Jadi pun paham betul. Tabiat. Sebaliknya, wa ma tayassifat wa man sawa ila Allah bi mukhalafati tabihi kana usul ilahi bi qadibadahu an tabihi. Lha niki, sapa wong sing usul nang Gusti Allah, kepingin dekat kepada Allah, kepingin sampai kepada Allah, tetapi dia tidak menggunakan tabiatnya, tidak menggunakan kesenangannya dalam ibadah, tidak menggunakan karakternya, maka dia akan sampai di qadri ba'dahu. Kira-kirane dheweke tekan niku ba'dahu, setelahnya. Maksudnya setelahnya niku nek kalau melakukan ibadah itu dengan disenangi, atau kalau kita melakukan suatu pekerjaan dengan rasa cinta, dengan rasa senang, sesulit apapun, sesusah apapun, suatu pekerjaan itu kalau didasari dengan senang, jadi gampang. Sing angel jadi gampang, nggih, sing napa nikmat, sing akeh jadi sithik, sing ado jadi cedhek. Yen kapan didasari dengan tabiat, dengan seneng. Tapi nek sampean gak seneng, sampean paksakan, gak seneng lho, sampean paksa ono, yo suwe tekane. Oh gak seneng sik kok. Ono saka bocah belajar, kon belajar bahasa Inggris, gak seneng sik. Jane gampang. Dadi angel. Jane gurune niki mang wis duwe metode paling cepet lah. Kaya Ustaz Mawardi ngeten iki duwe metode paling cepet memintarkan anak belajar bahasa Inggris
cukup dengan 3 bulan. Berhubung gak seneng dikei metode kaya apa wae. Ya gak tekan-tekan. Paham boten? Ya kaya sampean di dalam amal, di dalam ibadah, senajan sampean duwe guru, tapi sampean gak seneng, ya susah aneh. Sebab napa? Sebab wis gak seneng sih. Tapi yang kapan sampean seneng sih, dikei tek langsung mancing. Syaratnya napa nih Mang? Seneng sih. Tabiat. Mula tabiat. Kados kalau ini kula matur al ibadatu ma'an nasa walau qalal aqdamu minal ibadati ma'al kasr wa in kasra. Ibadah itu dengan nasyat, ibadah itu diiringi dengan semangat. Semangat, nggih. Niku luwih sae ketimbang ibadah sing akeh tapi orang nganggo semangat. Ibadah sak akeh-akeh tapi gak semangat. Mending sing sithik tapi semangat. Ya diwalik sakniki. Akeh semangat ngene. Tapi gak ono. Biasane niku sing ana mung sithik semangat. Mula nang roti atos telu 11 papat 7 11 40. Mboten akeh. La ilaha illallah sing paling akeh 40. Rata-rata para ulama wiritan niku la ilaha illallah rada akeh. Ratibul haddad sing paling akeh la ilaha illallah. Yasin tahlil sing paling akeh la ilaha illallah. Niku ana rahasiane. Niku kuncine swarga. Walau iki sing awake dhewe ngaji, wong sing pernah ngucap la ilaha illallah digoleki karo Gusti Allah badhe diparingi syafaat. Sing pernah ngucap la ilaha illallah. Sampai pernah ping pira? Pernah ping pira? Sampai Mas Marsono niki ahli la ilaha illallah. Enggak ada spesial apa? Ahli la ilaha illallah. Tapi ketemu mungsune bid'ah. Neraka. Wis gak ditawon ke swarga. Lho, aja sak ngono niku. Paham niki nggih. Niku sing nomor 3. Sing nomor 3 hikmahnya nggih menika sampai bisa iqamatun limuhajjajatin alaihi. Artinya sampai bisa mendirikan hujjah kepada Allah Subhanahu wa taala kelak. Minimal niki lho minimal sampai niku sesuk lek ditakoni Gusti Allah. Kau niki arep tak lebokno nang swarga, jarene Gusti Allah lho nggih. Amalmu. Jadi bingung Gusti Allah niku. Nggih, kaya ngene cerita nang kitab Duratun Nasibin niku. Ana wong wis niki fonise niki nar wis. Tapi aneh niki ngaku umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Arep tak lebokno nang neraka kok ngaku umat Kanjeng Nabi. Arep dikei syafaat karo Kanjeng Nabi kok ya ora ono prioritas untuk Nabi memberikan syafaat. Terus ngajeng, Gusti, wonten Gusti, ngoten niku. Dhek ngendikan nang Gusti Allah, wonten Gusti, kula tetep angsal syafaate Kanjeng Nabi. Kula saestu umat Kanjeng Nabi. Lah ngopo? Kula niku duwe anak. Saking senenge kali Kiai Haji Ki Marsono, duduk Kiai Haji lho ya. Ki Haji Marsono. Nggih, niku anak kula niku tak jenengno Marsono. Sebab Ki Haji Marsono ahli la ilaha illallah. Wah, ngoten niku. Dadi saking senenge kali ulama sing jenenge Ki Marsono niki mang, anake ning mang dijenengne napa? Marsono. Karena pernah mencintai ulama niki mang, ngalap berkah kali ulama niki mang supaya anake kados ulama niki mang. Niku amal kula. Nah, niku jenenge napa? Iqamatun limuhajjajatin alaih, untuk mendirikan hujjah kelak ketika kita sowan nang Gusti Allah. Jadi sampai paling tidak ono hujjah nang Gusti Allah.
Lho Gusti Allah kula saestu pernah sujud di hadapan engkau nang bumi niki. Nggih. Elek-elek kados kula ngenten niki kula nggih sujud. Kula niki nggih pernah tahajud Gusti. Senajan dapuran kula. Dapuran kula niku yes awak kula nggih. Senajan awak kula kados ngenten niki. Wong niku kan sesuk kan puasa kabeh ora ketok apa-apa nggo untune tok paling ketok nggih. Nah niku napa nyuwun disapaati kali Gusti Allah, nyuwun disapaati kali Kanjeng Nabi, nyuwun dirahmati kali Gusti Allah niku piyambake ngoten. Kula niku nate sujud ya Allah. Kula nate sujud di bumi engkau pernah sujud. Nah, moga Gusti Allah paringi rahmat, moga Gusti Allah nimbali Kanjeng Nabi mang paringi syafaat. Nggih. Ojo sewalike hujane sampean kula nanti maksiat mriki ojo. Nggih. Ojo ya iki ya, ojo terusno ya. Ya wis cukup ya. Jelas ini. Nah, niku hikmah. Niki nikmat sing pertama. Nikmat yang kedua ikuti kajian ngangkat datang. Yo lek sampean ahli ilmu seneng ngaji terus, lha sing liyane. Nggih, Imar sono niku lho, kaya protes ngene mah. Gayae niku gaya tok niku, gayae seneng. Padahal yo pingin mari. Oke, saking kula cekap semanten wonten saleh matur jenengan. Dan walakum itu salam.